Aku lo gedi. Kan iki Mas Percil lho, Nduk. Astagfirullahaladzim, aku dirangkul-rangkul ngene. Emang gue cewek apa, Ancil? Iya, apa makanya sampe mu. Di pekepra aku malah kayu. Totok aja. Budaya Jawa semakin maju. Tetep di channel Budaya Jawa. Masuk. Oke, wedi karo bojomu kene Cil. Cuman kene. Rrr. Selamat malam Tegal Trimo. Inilah yang kita nantikan. Apa? Percil. Ini tak bagus. Ono sak kunde ono sak percil. Tegal Trimo di goyang yo. Aku bisa niki lho aku petok karo kowe ning pohon-pohonmu. Kene kene. Tegal Trimo, Pak Gepeng, selamat malam. Juga Bapak Tamat Pak Mujiono. Pak AKP Ali Arifin. Cucu. Beri jalan, Masa percaya Pak, dua genteng dulu, kurang mungkin nih. Kita bersih di wangnya, aku roh-roh. Woi, kita. Budaya luar biasa, terima kasih tepuk tangannya Manu Tegal Trimo. Istimewa. Hey, ini punya lu dengan bapak lu lupa jawab jawab. Banyuwangi. Wah, kelenti kabiare Banyuwangi. Hey. Ora mikir omongane aku. Kok seneng tetep tak babrasno. Terima. Yo kok ya. Ngeyel. Ngono wingi aku kan biyen. Iya ya ya. Ibu Biro, Timo Kenten. Rr. Dengan bunga sing geli-gelian.
Asli wutah darah Banyuwangi ya. Nek sekedap kula tak matur kalih penonton. Heeh. Nuwun sewu sing teng ajeng jenengan lenggah. Heeh. Sing teng wingking wangsul. Eh ya penonton to kok ya. Ah ngaten kersane sekeca. Kersane sing teng wingking iki kok ngene kali. Cil dalem tanah kelahiran. Percil simbar tampung. Heeh. Kuntet Singon Juru. Singon Juru. Asli wong Banyuwangi. Asli wong Banyuwangi. Yen mriki niku nggene seniman tok. Kene iki. Niki nuwun sewu lho nggih. Heeh. Niki kok nyanyi mesti ora nek sing pales wong kene. Wah, mergo seniman tok. Nggih. Dadane coba. Cat ke bagian iki kok lho. Kene. Kowe kok ya. Aku tak sekene. Aku tak rono kowe rono. Nah. Sing niki nggih, niki bagian kula. Sampeyan nuwun sewu, iku rasa ru. Sampeyan muni gendakan kutok jajal ben dalange ben roh lak wong Banyuwangi kok nyanyi opo ae mesti iso. Nggih, copi nggih. Kene meneng pokoke meneng. Kono meneng. Kene nurut aku. Ya. Kene turu, kene turu. Jane ngerti aku. Tuwek-tuwek nggon kutet ketok e ora muni belas Pak. Eh, piye to kowe? Karepmu ning ngono angel men. Yang semangat ya. Endi to wates iki to? Harus e. Ya nggon ngono. Iki sing semangat. Ono laras ora kono. Nggih, tak seluk kompak opo ora. Bro! Kula kaya kuwi lho nggon. Semangat, Bro! Itu pakai bahasa Indonesia, durung bahasa Banyuwangi. Piye piye? Dolor-dolor isun. Podho sehat royo. Hei, ku masalah tuwek-tuwek sing ngono lho. Ora apa-apa kaya tuwek penonton kok. Pokoke muni gendakan ku mesti tak kei. Pokoke apa nek donga? Ya, ati-ati. Wong kok. Awas, pokoke gendakan. Mas karo banser ora apa-apa wis. Ora masalah. Ora apa-apa iki kekompakan kok ya. Penting kompak. Nah, aku nggone grupe petani buah naga ora masalah. Iya. Kadane C ganti C. Ayo jajal iki kudu iso lho ya. Aku njaluk tulung pisan iki sampai sampean ra nyanyi karo aku isin percil bengi iki. Lah ya kok iki nek mau dudohne aku lho. Pak polisi enak, Pak TNI enak, Pak DPR, Pak Priyo, Pak Irwan. Rawuh. Ayo. Tim sese lho. Deng basmu C. Ya, iki ya segini ya. Aku jaluk tulung ya. Nyanyi yo pisan iki aku. Aku jaluk pisan. Ya, mosok kalah karo grupe kuntet. Ayo, yo. Wong kok ngene kok tiba. Hei. Ayo mesti. Kalah tetep tuwek nggon kuntet terus ndak ana ndak rekam aku. Eh, iki piye to, Cil? Kowe kudu semangat. Lah ngono wong-wong ora semangat. Sing kono grupe percil kene grupe kuntet. Grupe sapa sing kene? Wah, kok
kok kompak kuntet toh cil kono grup petani Buah Naga kini grup peternak pedus semangat najan kebak serindel tetap kompak golo nih sopo yuk nanti ki wong kok ngene kok di kaya kuwi lho coba guyu tangan lho kalah guyu tangan di atas Kolone Pak Irwan, kolone Pak Priyo, kolone Kuntet, kolone Kuntet nih, kolone Pak Gepeng. Ah, nada nih. Ah. Ayo pisan kasih lagu iki sampe gak iso. Ya omong ya. Cil, kowe kan kate Gepeng luar biasa. Kowe kok budrek to, Cil? Budrek aku. Rasa dicak naku pura. Aduh. Mau ra banter petani Buah Naga senengane maku pura. Aduh. Iki mau ra banter. Yo. Wong kok ngene kok tiba wah suaramu ning daerahmu luar biasa. Nggih, ngkung ning mriki wilayah kula apa. Kowe arep kaya ngapa ning kulon kemlelet bareng ning kene kok kalah karo kuntet to kowe? Anu, kalah karo sindil wedhus aku bengi. Kuntet los lho, Los aku ora tek los nggonku tuwek-tuwek sing ngono. Lah kudune kowe meneh semangat lho. Lah mau wis tak pake semangat, lah lak kepentut. Sapa tanggung jawab? Ayo digolekne Remason. Remason, Remason. Niki wilayah kula. Lho kok roh kowe? Tegal Delima wis sapa tung Gal Delima percil ngetan percil ngulon percil ngidul turian percil los bos Tegalan sisih kulon yeah. Nah kuwi ngene Pak Gepeng iya kok malah Pak Lurah sing mok Mbak Lurah kali kula pun kentel lho apa kuwi kok kentel pileke maksudnya Masipun kenal api. Lho iki lara lurah ora mungkin dadi wayangan gedene sak ngene iki. Mergo saka semangate Pak Gepeng. Semangate Pak Lurah kalih lho niki masyarakat Tegal Delima khususe. Nah, Pak Lurah pun nanggap bengi iki. Heeh. Camat urung. Hei lho ora apa-apa ya. Diwiwiti saka lurahe dhisik. Ngono lho. Ya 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 ya. Tapi sajane anu wae pun DP. DP. DP sapa? Yus, bakul-bakul. Lho tak kira DP wayang kaya ora tapi Pak Lurah, Mbah kepala desa Pak Lurah pun ngendikan. Pak Gepeng. Pak Gepeng wis matur, Mas Percil, lah masyarakatku seneng acara apa wayang kulit sing kaya ngene iki, memang seneng, memang antusias ditanggapne wayang kaya ngene iki sak ulan ping pindho. Iya, iya. Setuju. Coba sing banter, setuju. Mbah Lurah Gepeng.
suara rakyat suara Tuhan. Nah, aku, ngelu kowe. Rumahku aku. Ya ora wong Pak Lurah iki ngedum danang kok ya. Nggih. Tapi alhamdulillah iso wayangan kaya dalu menika luar biasa. Nggih, nggih. Tenan lawake percil. Nggih. Enek niken salindri. Nggih. Wonten niken silinder. Salindri. Salindri. Ya bali aku bali. Ya enek mesti enek percil enek kuntet. Enek kuntet. Enek kuntet urung lho, Dek. Enek kuntet urung lho. Urung. Aku rene gambare ae bali kok. Lah kowe iki. Aja. Iki ning Banyuwangi lho, Le. Ning Banyuwangi. Banyuwangi iki ning daerahmu. Mas yo kowe ra nek gambare ora masalah. Wis to lek mulih aja-aja kanca aja dhewe. Ngono lho. Nun sewu. Pripun? Mas Rudi, Pak Cangi, niki hajate lak bersih desa. Nah iki lho jelasno, ngono lho. Nek jelasne masane aku kiai yen jelasne. Lho kowe iki sebagai media contong ya. Piye-piye? Media contong. Media contong ya ne. Anu lho corong lho, corong lho. Maksude media untuk bicara. Nah, paham lho. Saderenge kula sing matur sing abot-abot, kersane masyarakat nika Tegal Drima ngertos acarane kaya ngene iki ki apa? Nyapa to kok dienekne bersih desa? Nah, bersih desa kok nanggap wayang niku sebabe napa? Nah. Kersane padha ngertos. Gepok tular sapa ngerti desa liyane. Niki Mbah Lurah lintune mesti wonten nggih. Lho, enek. Kathah nggih. Sore mah didhawuhke Pak Camat, Pak Lurah, Pak Lurah kiwa tengen padha rawuh. Sak Tegal Blimo teko. Rawuh. Alah, ya ora isin ra nanggap dhewe Lurah. Piye to kowe iki? Wong diundang kok ya. Ngeten niki acara bersih desa kados Pak Gepeng mengadakan tasyakuran lewat wayang. Jenengan nek mboten nanggap wayang rugi. Si rugi sapa dah? Ya awake dhewe no. Iya goblok. Maksudnya ngomongmu sing genah. Iki ngomong nih khusus ngomong sik bersih desa iki apa? Bersih desa ten. Kersane masyarakat ngertos. Nggih. Siji desa siji cara. Nggih. Aku kan kok kulon. Nggih. Lek ning kene bersih desa iki cara Banyuwangi iki apa maksudnya? Genah Narana critakno karo percil iki coba. Lah nyapa cerita karo aku? Lho. Kowe iki lho genahno wong loro iki jelasno ning penonton. Oh alah. Kowe rene iki lho arep ngetokne apa kowe kudu ngerti lho. Ngetokne apa apa becekan kok piye ngetokne bareng sampean? Sampean iki piye to? Maksudku kowe iki nggawa sangu apa sing arep wehne penonton kene? Sangu apa urung bayar sangu. Kowe kok angel to? Aku DP tok. Kowe arep ngewehi apa? Ngewehi apa? Ngopo-opo ra enak. Nek lho nek disowan rene iki lho. Lah ya mbok. Ya mbok. Kowe arep urun apa marang masalah? Iso urun. Kok mesti ditanggep ana masalah Agustusan piye? Lho lho, kowe kok ora mudeng karo kata-kata to kowe? Enggak, Ro. Kowe iki lho bengi iki arep menghibur masyarakat iki apa sing arep kok tokne? Ora iso metu wis tak tokne mambengi. Pun. Cil tak suwamplok wis aku. Aku iki tenanan lho. Aku yo omahku adoh lho. Teko kene mek mok blocak blocoke tak suwamplok pisan. Nyantai bro, nyantai bro. Aku, ini emang aku yo omahku adoh. Ya ya wis to. Mau nggih. Dulurku. Aku mau ngene kuntet njaluk panganan kok. Aja kene kuntet. Gembreng bojone. Aku dikenali bojone sing mangan kloso kae lho. Apa? Bojone kuntet. Sampeyan gak penak. Sing mangan karpet kae lho, aku dikenalne. Heh. Lah kok ngene to? Wah niki to Mas Rudi niku sing ngomong niku kula jare mangan karpet niku to. Lah kok ngono. Kene ya pucet no. Lah enten bojoku ya mrongos. Ora usah. Kowe to ora usah nesu. Ayo ngomong niki lho, apa bersih desa sami. Bersih ki apa? Desa ki apa? Sami resik-resik. Anadha fatu minal iman. Iki lho Cil, iki lho Cil. Kuntet nah. Ki pertingane lek wis ngene iki. Lah lah mung karo pancene dekengan pusat to, Bos. Iya, tenan. Lek wis nyel iki Mas. Lek wis ngomong ngene iki jan wingit kaya arep ninggal weling ngono model iki. Ninggal weling ape bongkok lho, Bos. Orane meling apa karo masyarakat ngono lho. Anado apa net? Anado fatu minal iman. Kebersihan itu sebagian bagian dari iman. Iman. Niku mong filosofi bersini desane ben resik. Ning kasunyatane kedah berseni diri. Wonten tiga Mas Rudi. Apa siji? Asyofah, alwafah, aljafah. Pegangan hidup yang harus dipegang dan kudu dilakoni tenanan. Asyofah? Asyofah tegese berseni diri, kare berseni pikiran piyambak-piyambak. Wong liya ora iso berseni awake dhewe, awake dhewe ora iso berseni wong liya. Jawane mulat sarira angrasa wani. Mas Rudi yang ngerti ya. Lho ya kene wong aku turano. Iya, turano. Terus sing angka loro. Al wafah. Al wafah. Tegese al wafah niku. Awake dhewe kudu ngerti. Iya. Iya to? Heeh. Kudu ngerti saling cinta, mencintai, sayang, menyayangi. Interaksi antar insan hidup di dunia. Aku sithik ae tapi nandes sing mbakku.
Iya, iya ngutang. Terus sing angka telu? Al-Jafa. Al-Jafa. Dihina jangan susah, dipuja jangan bangga, dibenci jangan sedih, dipuji jangan besar hati. Nah, iki lho. Niku pegangan hidup. Wah, kuwi jenenge ya kowe jeru omonganmu tuwek tenan iki omonganmu. Tuwek wong dulu as diunduh iki. Saya tahu, iki apa ta, Cil? Iki. Maksud ngilmu sing nandes ki aku, lek iki enteng ilmu. Lah kowe apa sing ngomong? Ngaleh, ngaleh, ngaleh. Simbar tampo, Pak. Omahmu simbar tampo. Simbar tampo sama roh lapangan. Sing di lapangan sapa kuwi? Sapa ngenemu kae? Kepala desa. Lah nyambu aku. Lah ngono mau pamerne aku. Iya, aku kulone ngono lho. Sampeyan ben ero. Iya. Urip ki sing digoleki apa? Urip. Wong urip ki sing mesti sing digoleki sukses. Nggih napa nggih? Heeh. Kados kula ngeten iki pengin sukses, jenengan nggih pengin sukses. Pak Kundat pengin sukses. Iki wong sakmene mbiyane iki pengine mung sukses. Heeh. Intine ciri ben iso sukses niku pripun? Jenengan ngertos napa mboten? Lah kuwi mumpung kowe nang kene aku dudono. Lah niki lho, masalahe niki. Niki abot ilmu niki. Lho lho lho. Abot ki sajake digotong ora kenek to. Ora kenek kuwi dijunjung njlungup wong sing junjung. Iki nuwun sewu. Wong urip ki intine mung pengen sukses. Lah wong Jawa nak sukses ki nguwak sak wayah-wayah kudu sing ati-ati. Nuwun sewu. Macange nuwun sewu niki mung mung ngomong tok. Nuwun sewu pipis niku lho. Jenengan pipis niku lho sing ati-ati. Aja pipis apa kuwi jenenge golek nggon ki sing sing apa sing sembarangan itu ndak boleh. Oh, enek aturane. Contone umpamane nguyuh madhep ngetan niku mboten pareng. Sebab judule srengenge. Padha karo nguyuhi srengenge. Srengenge. Oh. Nguyuh madhep ngulon niku mboten pareng. Sebabe kiblat wonten kilen ora oleh nguyuh madhep. Padha karo nguyuhi kiblat. Nguyuh madhep ngalor kuwi ya ora oleh. Apa sebabe? Wong ki lak mati ki ndase kene lor. Padha karo nguyuhi leluhur, heeh. Nguyuh madhep ngidul ora oleh ning kono enek mbahe dhewe. Heeh. Nyiroro kidul kidul. Mboten pareng nguyuh madhep ngidul. Lah kudune ngisor ya ora oleh. Lho, sebab ibu, ibu utawa siti, wong sabar-sabare siti iki dideke mendina ora apa-apa. Aja diuyui-uyui. Uyuh kuwi madhep munggah didangakne. Sik Cil. Kuwi aturane piye raine dhewe? Kuwi lek raup lho kowe lek caramu kaya. Nuwun sewu, niki omongan ngene iki bener apa mboten? Lho lek rumangsamu ya bener, rumangsamu. Lah rumangsane jenengan. Nek kaya aku sik tak saring nek. Berarti omongan iki ora bener, aja dirungokne. Nuwun sewu. Wong cok. Lah kok iki nyapok mbok rungokne? Ya diomongi tenanan ora oleh. Rumangsaku. Iki perkawis. Wong omongan ora bener kok dirungokne. Piye dalane? Lah kok kaya tenanan lho kuwi mau. Nyapok ora tenanan. Lho kuntet arep omong iki lho kuntet arep omong. Kuntet arep omong. Kiblat perkara kiblat. Kiblat genahno rungokno, Cil. Nggih, nggih. Kuntet ki omong. Yo. Kiblat niku. Kiblat kuwi tumrape kuntet, kuwi ora anu, kudu diomongne. Nggih, nggih. Kiblat. Kenangno, kenangno. Eh, kowe aja ngomong neko-neko. Lah wis awake dhewe wis ngomong ki mau, kowe conto sing apik, conto ki enek sing elek. Lah enek conto sing elek aja nganti dinggo. Conto sing apik ya ayo dinggo diklambeni. Lah nggih ngoten to Mas Cange. Itu ada dua conto. Dan ini conto nadanya A, coba Kakak. Wah, arep nyanyi. Nggih, no. Wah, wah, wah. Mriki alah. Sajane niku, Wandra niku lho kepanggih kula wau mlewu ayu, Bos. Wandra. Wandra. Lho lho lho, sulap. Demi cocok aku mlewu. Demi barang sulap karo kowe. Lha apa? Wedi. Aku mbiyen tau gendeng mbiyen. Dadi cah-cahe rada stres. Aku. Gendeng iki bocah-bocah niki. Kowe arep nyanyi. Nggih, no. Wah, kaya ngerti-ngerti metronom. Lho, nuwun sewu. Sampeyan ngecer ora iso karo masane. Potong. Sampeyan ngecer pales no. Ora cetok. Iki seniman nglumpuk tumplek blek. Duduhno piantun kene. Nggih, kersane ngertos lan niku asli lagu. Heeh. Kalau ini keagamaan. Nah, dari E apa A, Pak Dan? E minor, E minor, E minor. Coba E minor. Kersane sekecok mantun ngoten ngandale sinden-sinden. Lho iya no kudu no. Iki ado-ado niken silinder ya ado. Niken solar. Salindri. Ada kesuksesan seorang manusia tidak dari siapa-siapa, hanya doa ibu. Yeah. Bapak polisi, ada bapak Ditjen. Polisi, polisi, podo rukun karo masyarakat. Si li lindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Si siap siaga ngemban tugas dari pemerintah atau atasan. Kuwi polisi tentara tentara tentram berserta rakyat. Wah nek
Pak Dewan nenek Pak Dewan dari PKB. Apa arti PKB? Apa? Percil kuntet bersatu. Kuwi ancane kuwi dhewe kuwi. Ngawurku. Coba. Yo. Karena apa Pak Kuntet, seorang ibu itu gimana? Seorang ibu itu perjuangannya luar biasa. Kok bisa? Pak Camat dari camat, polisi dari polisi, DPR dari DPR, tanpa dukungan doa orang tua tidak mungkin bisa menjadi jabatan. Jabatan tidak ada apa-apanya, pangkat tidak apa-apanya kalau tidak membahagiakan orang tuanya. Sabar. Sabar. Wis ngomong ke ibu. Sabar ibu. Perjuangan ibu luar biasa, makanya cak nom-noman. Iki khususnya anak lanang. Anak lanang ki wajib dan wajib membahagiakan orang tuanya, sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri, iya kan, tanpa batas. Iya kan, ngomong ngono tak saiki njaluk duit iki tuku slot ya bener. Ngeslot kono ono sing ngeslot kono. Surga suami ada di telapak kaki ibu. Surganya istri ada di telapak kaki suami. Iya kan ya. Ampun koyo ngono kuwi rekasane Pak Kuntet. Ibu koyo ngono ki dadi awake dhewe koyo ngene iki. Dilairne karo ibu, dilairne karo ibu, ora iso bayar utang ibu sampai ibu meninggal iki nek 5 kilo. Ah, oh iya ta. Hei. Aku. Lah wong iki ditanggap ngoyong-ngoyong malah do nangis ki lho. Apa iya teh? Rumah saku siji ngiling-ngilingen. Apa? Air ketuban di saat ibu mengandung. Ora mungkin iso balas sampe dhewe teko ndi kaya ngono ku. Ya wis kandungane tuwek metu-metu ketuban. Iso ora balik. Ora enak Indomaret reso tuku dan tuban ra enak kuwi. Nomor loro. Apa air darah di saat ibu melahirkan. Apa mungkin dikai didih, Pak ora enak, Bapak. Oh didih ora. Iya ya arah mecer. Mecer-mecer ya Pak. Sing nomor telu. Apa Pak? Air susu di saat ibu menyusui. Ayo Pak. Ngarep tuku ning ndi? Dan yo pirang liter yo Pak, pirang tahun kaya ngono kuwi Pak. Mulai cilik ngemik. Iya. Macange sampeyan apa? Aku ki pegel karo kowe kok malah do nangis ngene. Aku wis gembeng lho. Nek ngomongne ibu ngeten niku. Kula nangis Pak. Aku ki yo duwe ibu ning ora nangis ngono kuwi kok ya. Sing nomor papat. Air keringat di saat ibu mengasuh. Andane kecute Bapak. Kalor ngidul gendong. Iya, Pak. Keringetan ora dipikir. Sing nomor 5. Apa, Pak? Air mata. Bengi jam 12 ibu tangi tahajud mendoakan anaknya supaya sukses. Bareng wis sukses anake lali. Lah iya kon gak nete. Bongko. Lah iya. Kon gak nete rasane ya ora gelem. Maca ngono ki dibaca cengkel. Tuwek iki tansaya tuwek tansaya tuwek. Tansaya nganyelne ancene kaya arek cilik. Iya, Pak. Ayo nyanyi, Pak. Iya. Kowe iki jan gombal kok rumah sakit. Sing kon gak nete rasane gelem sapa Kuntet? Kuntet. Lah kowe dhewe lho, Tet. Lah iya aku bareng. Ayo, ibu, apa iki? Ya. Dene kuwi kok. Ibu. Ibu. Rasa nangis kan aku rasa nangis. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Aku lagi ya, karena... Wong ibu kok teko... Lah iya kok teko konti. Kula kalian niki, Pak. Siapa? Niki. Hadi niki. Ditakoni gelem apa iki niki? Nuwun sewu. Mau rasa ngejak aku, mau kok nyanyi. Lah bareng nyanyi luput kabeh. Gambare ra dipasang nek nesu. Ngerti yo melok Pak Gepeng ning toilet mau. Lah nyang apa? Eh Pak Gepeng ngomong ngono toilet ra nek ciduke ngomong ngono. Kowe kok ya nrutus ta. Lah aku ra nek akhire
nguyot to ngowe tak kuat. Ya ora apa-apa kuwi jenenge kowe olahraga to ya. Mari ngono ora enek kancinge blas. Iki ponakmu, rawuh ado-ado saka Kediri. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Nduk, nuwun sewu. Oh rada budek ketek ta dosa. Heeh, ngene lho. Budek piye to? Wong iki kudu duwe politik. Wong iki kaya kuntet iki lho. Politik itu adalah kasih, ngono lho. Nduk. Dalam. Lah, krungu ngono lho. Nuwun sewu. Nduk. Nuwun sewu bareng asmo, Nduk. Papa. Apik kabare Cahayu? Alhamdulillah, sae. Alhamdulillah. Liwat kumiter apa liwat kowe, Nduk? Nduk. Karo sapa? Niki mau kalih. Omong ngono liwat kumiter. Kanca. Bu, Mbak Dere. Rawuh jam pira? Rawuh jam 7 wau. Mau jam 7. 7. 7 itu padha karo tujuan. Muga-muga tujuane iso tercapai. Padha karo cita-cita. Sampun maem sayang. Alhamdulillah sampun. Mau dijak ngomong ya ora apa-apa. Iki teko jenengan mangke. Iki sing ngerti iki wis kudu ngerti. Apa-apa iki? Napa nyuwun? Nyuwun teh napa nyuwun? Oh nggih, matur nuwun. Nggih, mari aku pesti tampil nganu. Nggih. Pengen semerep asline. Lah, iso e. Iso. Lah iya, ngomongi bolak-balik kok. Iya, iso. Angel. Lah, nggih, nggih. Nggih. Lah aman. Nggih. Omong apa wong iki, Mas? Ya piye to kowe iki ya matur suwun kok ya. Matur suwun, nggih. Nggih. Niken tindak rene jam 7 ya iki mau. Nggih. Sampun dahar. Sampun. Nduk Niken. Yang tak takoni ya genah lho. Hobine napa, Nduk Niken hobine napa? Menika lak sowan Tegal Drima. Nggih, Tegal Drima Banyuwangi nggih niki. Hey. Kita ngomongin ini nenek macan. Oh, ugi macan yang apa? Ora usah nggugoni gurem ceceker ya. Suara sing sajake ning kuping ora penak dirungokne, ora usah dirungokne. Fokus pada aku kan Mas Rudi iki lho. Ngomong ya dijawab. Iki mergo irung. Lha nyapa? Wedi karo irungmu jajal tutupono, mesti iki engko. Lah, Niken. Niki kula jumeneng napa? Lho, jumeneng. Awake dhewe atur panglipur ya kudu jumeneng alias ngadeg. Nah, wah, dure sak mene iki lho, Cil. Iki sik SMP. Alam biyen cilikane sing ngedusi aku enek toe ning kene biyen. Wah, tenane kowe iki gae-gae. Enek opane? Ning ndi? Kene. Ndi delok isih, Nduk. Eh, kok malah ndelok kok ya. Nduk Niken. Ken. Ah, Niken. Saliman riyen ya Salim no. Aku dhuwit susune. Karo papae kudu Salim. Niki wong. Ora usah. Lho, jam pinten? Aku ket jam pira ya mau? Jam pira ya mau? Ayo, Mbok. Ya yes, pokoknya mau lah, sore mau jam papatan teko. Alhamdulillah lancar nggih. Lho iya no. Mboten wonten alangan ya Allah ampunten. Ya. Sehat sayang. Alhamdulillah sehat. Sampun maem to. Sampun. Sing penting sehat lahir batin. Nggih, niki wong jenengan saking Blitar napa pun teng Banyuwangi? Banyuwangi. Wis nang Banyuwangi. Enggak mampir mau. Oh iya tadi. Oh besok aja deh. Akan besok masih di Banyuwangi. Jodhingku anyar, Nduk. Walah ya Allah, masa no. Sedeng ngajar, kowe wis tak tulisi ning kono iki. Engko enek Niken Salindri, khusus Niken Salindri. Ada jeding khusus, ada kamar khusus. Ya, dan masalah sakniki napa jenenge? Ya kudu diparani no, nunun ning kono. Griyane sing Pak Kuntet. Pak Kuntet niku sae. Joglone anyar jedinge apik. Jedinge apik saiki malah ada kemajuan. Kemajuan. Wah, jan rumahku. Iki mah biasane sampean lek ning gone Banyuwangi kan bolak-balik Blitar Banyuwangi ngono kae. Ken, masa aku rakyat tak karah aku Ken. Aku lo gede Ken. Iki Mas Percil loh, Nduk. Hei, ya ampun. Kita kan seumur. Seumur apa? Iki Mas Percil, Om Percil. Kok wanine demok-demok aku ngerangkul-rangkul aku. Apa orang ngerti nek bocah iki berharga? Wani rangkul-rangkul kowe. Itu namanya. Iki apa iki? Nyanyah nyunyu. Niken iki jek kelas piro? Wani kowe. Astagfirullahaladzim, aku dirangkul-rangkul ngene. Emang gue cewek apaan, Cil? Emangnya dirangkul-rangkul ngene? Dirangkul-rangkul gini. Modar gue. Bocah cilik iso ning ngene iki mbok warai. Ancen dancuk. Kowe mandek sing dia, dia mendancuk-dancukkan kamu. Siapa dancuk? Ora, aku mau nyantai aku. Dia mendancuk-dancukkan kamu, Papa. Itu wong lanang sing ora menghargai wong wedok kowe. Aku ora menghargai piye wong nikah itu telah melanggar pasal UUD apa ke terlindungan anak. Nah, kowe iki. Boleh kayak gitu tuh enggak boleh. Titen ono omong aku. Kowe sampai melayu ngetan sithik payu, Dok, wedok. Loh, ning ndi? Ning ndi? Ning ndi?
Turian. Potong ngamu ngawur. Aku jomong cacah kok. Hei, ojo sembrono aku ngomong turian. Nyapa? Padang bulan dicek enek. Tutup kok. Wong, wong loro iki do ora genah kabeh. Rogo jambi malah. Ojo, kuwi bantok goblok. Iki ra robo saiki. Ora cetok. Ora kuwi bantok. Pethok ki mbok omong-omongan sing apik to. Iki pethok ki kaget ngono lho, Nduk. Niken. Nah, ndak kaget. Kasep. Nyapo kagete saiki. Umpamane ki, ya ampun Om Percil. Ya ampun Om Percil. Nduk Niken, pun ket wau, Nduk. Ket wau. Niki kalih aku kuntet, kok. Oh, senes, senes akong. Kenapa? Ingon-ingon. Ingon, ayo. Malah nemen. Ayo belagi, kukukuk sini. Oh, lawang kukukuk kok malah jadi monyet. Lando niken niki, nuan sewu ngatur. Oh, lalu kuku kok monyet. Gini-gini Pak Gepeng toh. Pak Gepeng toh. Baru Pak Gepeng. Omong apa sih, Dok? Nah, ini bersih desa, Dok. Oh, bersih desa. Ojo lali. Tetep ndonga. Pak Gepeng ini sing ngendi loh. Pak Gepeng wong ndek. Pokoknya ora ungkul, Dok. Walah, sing. Wireng ka? Hei. Aduh, Pak Gepeng resik kuwi. Ngomong ireng. Pak Gepeng. Kuwi kesalahan, Nduk. Lah gimana? Jogo slep-slepe kobong. Nuwun sewu. Niko Mas Gepeng menika niko Pak Gepeng iki. Seorang pemimpin yang luar biasa, cinta dengan seni dan budaya. Alhamdulillah, ya didoakan semoga sehat, selalu panjang umurnya, rezekinya banyak. Amin. Dan cepet apa om? Loh. Sukses lah, ya, desanya maju. Maju. Ojo. Ojo, ojo. Lah kantornya maju, engko embonge entek. Ojo maju. Desane oh, ya. Desanya sejahtera. Sejahtera. Oh ya. Ya, rukun semuanya dan khususnya buat yang semua sudah hadir di sini, mulai dari Banyuwangi Kota, kecamatan semuanya tumplek-blek pada malam hari ini saya mengucapkan terima kasih banyak. Nah. Semua semoga diberi kesehatan, amin. Panjang amin. Umurnya. Amin. Dan semoga bisa nanggap sendiri-sendiri. Wah. Walah. Ya amin ya. Amin tapi lambene nyecretin kok nanggap sitok-sitok ora lambene wangen akhire. Ora ya donga kok. Didongakne sing teko iki didongakne sehat walafiat Allahumma amin. Amin. Sing jomblo didongakne ndang oleh jodoh Allahumma amin. Amin. Sing duwe utang ayo nyaur sesuk ya. Eh, dongakno ndang iso nyaur. Ya iya. Iso nyaur. Juga dihadiri para wakil-wakil rakyat, Nduk. Iya. Para pemimpin-pemimpin kita. DPRD. Semoga menjadi pemimpin yang amanah. Amin. Ngono lho. Nggih. Amin. Niki diaturi napa macange? Lah niki kan ya mesti nembang masa olahraga wae ya iki. Ngene lho, maksudku ki pinter kok nyang opo to. Lho, iki lak nembang nembang opo? Lho, lah iki opo-opo iso kok ya. Karo Om. Iki ning Banyuwangi. Jumbo karo lek perfum dek kapan kae? Siap. Berarti ngomong kowe kan Banyuwangi. Nggih. Aku jajal gawekno umbul-umbul asli saka kene, bawane, bawane. Aman niku lak kale kula. Tenan ya. Alah. Aja blendes ya. Iki percil kok dilah. Ya, ditenono kowe wong Banyuwangi lho kowe. Iya, iya. Lek nang kene nang kene kowe blendes sing isini. Ya blendes emang kesuwen ra mulih kok. Rumah saku. Dek. Dalam. Membiat mayon tak warai Om sing warai. Iya. Eh, nek kemlelet. Dek. Dalam. Ojo kuatir nek Mas. Mas Pion ya. Ojo. Wis tuwek umur meh 50 te Mas, ora masaku. Piye Pak Priyo ngene iki lho. Nembang ngerajakan Banyuwangi. Lak teng mriki niku wonten sing senggak, Mak Sange. Apa? Pomene. Membiat. Pomene. Membiat mayon. Yo. Enak-enak no yo teh alon-alon hang penting kelakon. Ho ha ho ha. Yo. Jos. Niki lak teng mriki ngaten iki. Oh enek. Anu. Nggih. Niki wae anu. Jep-jepane. Kae teko to kae? Teko pletak to. Heeh. Nek bos. Niku kendang. Ya kok ya melu. Kok ya melu to. Nggih. Kendang kelahiran jajak. Wah, lha kuwi kuwi riyen tumut SBP niku. Nggih. Wah, lha kuwi ulang-ulang aku yang ngendangi ngono. Pun, pun aman bos. Sodo lanang niki. Niki napa namine napa? Kuwi jenenge. Sodo. Sodo. Pusaka. Apa bos? Pusaka. Sodo. Gak wani, Dek, mlesene gak wani, Dek. Gak wani. Cil. Dalam. Ya sokane apa piye kowe iki? Aku ki wong adoh lho. Iya, iya, aja. Kok kene mok cilak-cilik iki. Aja nesu, ngulak nesu wireng kowe. Potong amu. Ayo, iki lho delok. Yoga iki lak kondang iki koyo ngene iki. Masih wong Blitar tapi iso. Heeh.
Ayo. Lepo aku dijen ya. Nggih, nggih. Wis to, sampean meneng. Engko tak tukokne mie ayam Solo lho. Lho, mie ayam Solo. Hah? Nduk. Eh, ayo. Apa? Iki lho. Kene apa? Iki lho tak warai, Nduk. Deloken membiat mayon paman. Bisa manut ngono ya? Nggih, yo no. Napa niki, Bos? Kuwi jenenge sada. Sada. Pusaka. Kuwi jenenge pusaka. Sada. Napa niki? Sada karepmu, pusaka ya karepmu apa anakmu ya. Aja nesu. Menan kowe ning Blitar ngono wis tak glithuk. Ning kene tak glithuk koncane akeh ora sida. Ora nesu. Ayo. Sumerani. Hey! Hit! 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 Hey! Yokone. Lah kuwi yo wong. Pom. Bongko-bongko kowe. Ya. Gandhi. Lah ya ngadon. Nyerambyai Nusantara pokoke dolanan aku masaku. Ya jalo. Aku apa anggit ora iso wong iku. Nggih sapa to sing gelem dolanan ngono ki sapa? Aku metul ngono. Ya jalo. Hang keliwat, liwat. Kok ora manut aku iki lho iki lho belajar gendeng kok iso ya dalange ya umur aku ora kowe iki sing gawa aku lho kok ora manut aku to Jan lho ora jeng iki lho dalan iya ya sesuk ora tak jak ning warung kowe cah belam ya aku mulai dhewe aku lho mangan aku lho dimasakne ibuku ya gone senang susah tangki songgok tanah indah gumelaring teh gumelaring teh gumelayari aman sari nuswan koro jodgan gumelayari
Ojok. Taman Sari Nusantara, pelambiangan, kembali Taman Sari Nusantara, pelambiangan. Mbak Niken penghayatan ini Niken anu, ini luar biasa. Ibu E nyusul. Apa siapa? Ibu E Mbak Niken. Wah nggak mau ibu tak? Nge. Ibu apa ibu? Ibu. Oh ibu tak kira ibu. Menika ibu saking Mbak Niken. Niken mau kok ngomong lek ibu yang derek tak? Supe aku lah. Kau ibu kali. Masa okay. Ibuku? Lah masa? Wilujeng dalu Mak Cangi. Wilujeng dalu. Wah somong tak gitu Mbak E. Loh. Ipada ini patung kok piye kok ora iso omong. Lah niki kan jebolan alas purwa to. Oh. Asmane sinten? Injih dipun tepangaken warga masyarakat Tegal Delima sedayanipun. Nami kula Litiana Gepeng Haryanto. Kok enek gepenge marga. Iki hubunganmu karo Pak Lurah iki apa? Kanda. Pak Lurah niku riyen nak mantan kula to, Mak Cang. Kowe fitnah lho, Mbak Lurah iki pemimpin kene kok mantan. Pas nom-nomane sadurunge njabat kepala desa. Kepala desa. Kepala desa jaman ning gone turian iki bah bolak-balik diparani rono, Mas. Ya apa Mbak Lurah rono? Aku dhisik lak usaha to, Mas, ning turian. Usaha kula. Usaha apa? Usaha bakulan kroto. Oh, nggih pakan apa? Kroto niku nggih pakan manuk to. Manuke sapa? Manuke Pak Haryanto. Lah kowe guru mas aku. Manuk ocehan. Kowe aja anu lho. Iki nduk Niken nembang rung rampung lho ya. Niken iku pintere kaya ngene iki sapa sing ngajari? Awakmu ya. Sing ngomong sapa? Aku iki takon. Takon mendelik guru mas aku. Suaramu penak ora? Lho. Lah nek dibandingne karo Niken ya adoh to Mas. Piye. Kene iki wong etanan kok iso. Iya. Karo sinden-sinden iki. Iki murid kabeh Mas. Berarti pinter kowe. Ya ora iso to Mas goblok Mas. Lho, lha kenapa? Lah disedot sampeyan iki kopong Mas jero. Kak, kuwi jane sinden apa teh botol sosro. Iso disedot. Dadi nek disawangi beda karo sinden-sinden. Yo beda to Mas, piantun Tegal Delima ngerti endi sing elek, endi sing ayu. Nek ngene iki, kae lho sinden sing nganggo kebaya ireng nek disawang jan ayune kimplah-kimplah kaya duduh gule. Iya. Yo gule sing seminggu kae lho. Nembang berarti tak bisa nembang kan? Lho bisa nembang. Bisa dicoba. Oke. Kan kula niku battle niku pah pun teng pundi-pundi. Battle apa? Battle apa? Bangunan lho Mas. Aduh. Battle iso. Wong nembang kok. Dok Niken iki wis trending. Bendino trending. Alah sadurunge Niken trending ya aku wis ning dhuwur. Dhuwur apa? Dhuwur tower to Mas aku bang. Maksud iki trendinge lho nyok munyok angel mento jam. Bisa dicoba Mas. Oke. Dadane Kakak coba nemen Kakak. Nemen. Di mayor. Di. Ken. Halo. Duduh no ken. Ojo nganti ngisi-ngisi nih Pak Poh ken. Wih. Kalau di padak nih moda celeng ngono kae yo. Iki jadi celeng kesrek. Yo jo nginyek. Hei. Mbok ngene iki ayu-ayu nih kok iso celeng lho. Seto. Kowe ngomong ngono kuwi. Seto mbok ku jare mong aku nih mbok. Lah iya. Mbok sambung. Oh sambung. Nanti saya akan kulino nih pasar ini sambung ayam toh Mas. Masa. Sirah. Iki kok isate benakne lho. Iki sirahe setelan, Dok. Masa? Kuwi dibuka jroning kaya kulkas kok. Masa? Dio kuwi tak andalne. Iya, Mas. Niken mau wis nembang. Iya. Ngene lho, Lit. Lit. Kok Lit piye to? Celukane sapa? Liti. Lha kok ora oleh nyeluk Lit? Yo oleh. Nek yo ora penak to mati jroning. Kuwi tak andalne aja nganti kalah karo Niken. Niken. Duduhno kemaluanmu pada malam hari ini. Kemampuan go. Kowe iki ya bosok pindho kok ya. Kemampuan. Nek kowe nganti kalah ning kene aku wong Banyuwangi, kowe aja nganti kalah. Nek kowe kalah. Apa gak bahaya ta? Ya bahaya. Bahaya. Endo. Nemen. Thank you.
Duk, lagu apa itu, Duk? Lagu nenen nih di pamer nih. Temen lo nenen lo. Nemen. Lagu nenen. Lah iya, jorok nemen. Ayo, Jessel. Sorawi. Minumau nadarnya apa? Di mayor. Alah lah, di mayor. Aku sangi sore mayor, Mas. Apa? Minor. Kopral. Iki nada. Iki nada, ora pangkat kuwi. Anu ya dek ya, wangnya kaya orang memuaskan lho dek ya. Urung ngerti toh mah, urung ngerti. Urung ngerti kisah. Kondangin liti urung ngerti. Coba ayo coba. Ya jangan tak nak suaramu. Lengke. Gi. Apa? Gi mayor. Gi. Dia ingin main si duar joystick rugok. Iki lo seksine kundret. Lainnya apa? Lain nyolong duet toh. Nyolong kota amal ya. Jadi sinden pemain. Eh ayo. Siapa nama mas? Oh budek wes andok, dok wes budek dok. Masa kang? Ngomong. Mas Sony apa gak pina ta mas? Ora, suaramu perbone suara warane iki suaramu. Ya jane. Iki battle. Ngomong. Suara nopo? Terus mau ki suarane penak ison. Lha iki penakne lho. Nanging apa? Ayo penak. Ngomong. Aku gak. Sopo? Ngomong mana? Sumpah gak. Ngomong. Ya apa-apa. No. Weh, mesti weh. Iri karo aku. Eh, kan belani Niken. Sabar. Biar cari pacar ini. Kan ergeten loh mas. Nah, aku nengkir ini ada ke Banyuwangi. Nih sampe isin karo Pak Haryanto. Iya. Ayo. Ayo, ini mau ngiti paku. Ben gak anu. Paku ini sundur bolong kok. Biar kok sok. Sinten kok ya. Ngomong jalukmu piro dangongannya sairmu kondi, sairmu kok sair tawa-tawa iki kondi. Ayo. Ngomongan bakulan kok. Menyesuaikan. Menyesuaikan apa? Nembang kaya nduk niken iki lho. Pinter-pinter wong nembang. Paham ora kowe? Lah contone kaya Mak Cange. Masa kene iki. Tembange apik-apik pencipta lagu. Lah aku kok lagu mbok ora tarit. Lagune Dewa Ruci kuwi. Dewa Tresna. Dewa Ruci. Dewa Ruci. Dewa Tresna. Dewa Ruci ndasu. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Soamlo rumah aku. Tuntunan. Eh, kok kok nyamper no pemean tur Mas. Mak Cange, Mak Cange. Menika kan mangke mantun niki Pak Gepeng kalian Pak Dewan saking praksi PKB kersane minggah. Lha iki ngomong niki kan sik ning kene. Niki nembang riyen apa digane saniki? Ha iya digane saniki ora apa-apa. Wong monggo. Piantun saniki Pak Priyo, Pak Priyo, Pak Priyo. Pak Priyo, Pak Priyo. Pak Gepeng, Pak Gepeng. Pak ini Mas, Pak Lura. Pak Gepeng. Ayo. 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 Malah sego sing Priyo. Nduk, monggo, monggo. Pak Irwan. Nduk, luwe ora aku luwe. Monggo. Langsung Imam dibagi, Pak. Aku malah mbriyut. Loh, selamat datang untuk selamat datang untuk pecel tahu tempe. Eh, Pak Gepeng. Iki sing cita kok tahu. Payake kurang, wi payake enggak enak, wi. Engko, payake nyusul, Dok. Loh, Tanjung. Loh. Loh. Iki opo tonjang Tanjung. Iki daerahmu. Ora ana siji. Ya mung kowe sliramu sing bakal teleng ati. Oh, lha iki, Pak. Pak wis munggah. Monggo-monggo Pak Gepeng. Oh. Eh. Yo. Tok. Kadipaten pecel tempe tahu. Apa? Lha iki.
Lek kuwi nuwun sewu. Lah menika Mas Dewan. Pati mriki, Pak. Menika Pak Priyo, Pak Priyo. Nggih, niki Mas mboten usah, Pak. Nggih. Okay. Saudara, saudara. Saudara mawon. Mas Priyo, Mas Priyo. Sebetulnya sing ingkang ngomong niku sebetulnya nggih tuan rumah rumiyin. Oh nggih, Pak Gepeng. Monggo Pak Gepeng. Monggo Pak Gepeng. Lah Pak Gepeng niku pun manut turu buntek, cara wong nu manut ngetutne jenengan. Monggo jenengan badhe matur napa? Lak nembang nopo, lak sing penting niku ada tiga Pak. Apa? Di sini persyaratan kalau emang naik panggung itu ada tiga persyaratan. Yeah. Yang nomor setunggal menika nyanyi. Hukum panggung Pak. Hukum panggung. Yang nomor dua itu joget Pak. Kalau emang nanti nyanyi dan joget tidak bisa, terpaksa yang ketiga itu nyawer Bapak. Salah. Lah nyapa dong? Ninggali no. Ninggali, nggih, ninggali. Pak. Tapi gini aja Pak, gini. Enaknya kula iling nih Pak, nomor gini, tiga mawon Pak Enteng. Ninggali Pak. Timbangane nyanyi niku abot lho Pak. Abot lho Pak. Joget nggih kesel. Nggih kesel. Pon jenengan serah nih mawon. Si nomor tiga mawon Pak. Kowe iki opo? Serah mawon Pak jenengan. Kok bosan. Request mawon, request mawon. Ketoke Pak, kan kok cemplungne wuwu kowe modelmu. Oh, mau duet. Oh, duet. Oh, dadi nyanyi dadi mengetokkan. Kuntet ku nang dijil. Lah kuntet mriki. Eh, kula teng mriki. Kula saudarane Mas Priyo. Mas Priyo. Mas Priyo. Nembang Mas. Jenengan lak ki nuwun sewu Pak Kuntet. Iki bener nembang suarane Mas Dewan ini kaya apa? Lak latihan seminggu pengen rohang. Nembang apa Mas? Enaknya nyanyi apa kira? Alah, ya sepenting kudu mampu pura. Lah manut Pak. Eh, percil. Lah ya penting dudu kuwi Mas. Eh, wangi ono, Rat. Lah, aman kula ewangi. Jam 12. Oh. Nun sewu, jam 12 di sini 1.500.000 Bapak. Harga jam 12. Enggak, Pak. Soale anu jambu sekilo ae. Cil, cil. Jare iki arepe nembang mobil waton. Kowe aja ngisi di sini wong. Kene ado kok kono kowe aku ya golekno. Heh, alah. Ku ya dalange kere ya kon golekne. Nyak. Jam 12 ya, Pak. Nyak ngono dhisik, Dan. Oke. Disiarke, disiarke, disiarke. Terus, terus sebelah. Yo. Ojo ngisi-ngisi. Banyuwangi gone seniman MC iso nyerang ora jelas. Nggen janger ngene. MC iki paling gak sing gandem. Oh, MC sing benten, MC janger nggih. Lho iya no. Teng tung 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 kung tung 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 gur tung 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 gur tung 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 kung tong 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 jang apa beli kengken MC janger MC janger dong dong sem maka sekarang mulai tenggelam di telan bumi lah ini loh suaranya tersirat warna jingga menghiasi cakrawala MC Sri Budaya Pangestu bertanda kehidupan siang pun berangsur menjadi malam nampak di kejauhan terdengar sayup-sayup alunan seni dan budaya cakra budaya mengatasi masalah tanpa masalah gaden Gading. Langsung jam 12 untuk Anda semuanya. Bersama Pak Priyo dan Niken Gepeng. Mas pun Mas, Masku. Bapak-bapak lurah, Mbak lurah. Wah, iki jenenge Mas. Wis ngomong ini karo Haji Marus. Jenenge peduli karo kabudayaan kaya ngene iki lho, Cek. Wis nakal. Kita ngomong ini lho. Ya, ya. Oke, terima kasih. Niki sederek kula Mas Mas Priyanto niku. Kudet karo Mas Priyo kaya akrab. Nggih, Mas Priyo niku mang akrab kali kula. Sami-sami tiyang Nik Banyuwangi ne. Lho iya no padha ae. Iki Bos, kula niku ngaten iki joget jane mung golek ne batang-batang niku lho Bos asline. Lho masa kok ora cetok. Dadi lak apa ning nah. Nun sewu kados kula ngaten iki nun sewu. Apa pilih jenenge? Napa? Kersane ngertos. Kowe golekne cacah to? Golekne cacah. Kowe iki jenenge peduli karo kanca-kancamu. Kula niku golekne cacah. Kersane cacah niku napa nun sewu? Nun sewu. Nyok. Wes aku. Niki cacah niku. Kowe ditom dhewe. Nggih, kersane ditom. Ditom dhewe. Nggih. Ditom dhewe. Nggih, ditom yo kabeh. Niki kan ngene iki kan ben nembang siji. Nggih, niki kan nembang. Manut panjenengan. Apa nemen kae mau wis porong? Dereng. Ha nemene mau e. Siap. Nemen mau nggih. Niki emang tembang nemen niku sakniki wah membaur. Mosok? Duka. Aku malah ora ngerti to, Cil. Aku ya ora ngerti ya jebule. Lha kok gitu apa iki? Duh aku manut ta awakmu. Omahmu ndi ta omahmu? Aku kene sing bar, aja cerewet kowe. Ora cetha. Rumah sawung becing jenengan penarak teng griya, Bos. Walah wong kowe ya lumah. Jenengan lak teng mriki pun nate dar rujak soto. Walah lah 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 nyang apa to? Panganan Banyuwangi kase rujak soto. Nah, aku ntek telung mengkok aku. Oh sampun. Wah gini kuntet kuwi. Wong. Benten mak. Lah jaga nih lah mungkin. Niku rujak lagi nih omae kuntet toh. Nah. Bocone kuntet sing masak. Nah. Niku rujak jangan bening. Nah.
Benten, Mbak. Wong kuwi duduk anu ta, duduk rujak soto ta? Benten no bening kok e. Iku kene kuwi niku rujak rawon. Benten kali mriki. Mriki rujak soto. Apa? Rujak soto. Nggih, wonten sego tempong, nasi tempong. Kene mangan tapuk lambene mak powok ngono mriki. Kene enten sing anu pecel tonyo. Wong ngono. Bar mangan rambayar tonyo ngono. Yo. Ngeteri mbae sontek to. Ngomong ngene iki. Nembang apa? Wong ora cetha. Apa arepe iki lho, penyanyi. Iya apa makan? Gila sih kopi di. Oh kui kui. Aku seneng ya. Yo iki. Apa kui apa? Tak kacel. Judulnya apa lagu nih? Anu. Kita neng tanri bulu. Kita neng tanri bulu. Bulu bulu. Kita neng bulu bulu. Nadanya. Iki anu tak? G. Litiana ya bisa tak? Gue niki. Lagu nih judulnya to ganjel to ganjel to ganjel to. Oh ya ya. Segan ini. Ini ngapa lo cene? Ben gak sumuk. Wong loro iki asline kowe kademen kowe. Nggih, kademen. Anu, Bos, mriki lho Pak, sawahe kaya pasar malam. Nyanyang apa? Luwam putok. Sampeyan kok ndelok ruwame. Aku lah, mriki sawah niki padang, padang ngene. Mergalu niki Pak, lha pun nyamuk mboten enten. Nyanyang apa? Sawah kaya hotel kok ngene iki. Lah yo ngene iki pembangunane maju kok yo. Iki sawah karo kafe ra iso bedakne awake dhewe lan ngene iki. Bu sawah. Wis mlowo bola kok tletong tok ndek iki. Yo, itaning sawah. Ya, apa iki? Pupuk. Itaning boloh. Itaning tantri. Rep yo rep. Rep sih, rep. Hiya pamakan jan. Ayo, ayo Pak Mumpa. Katakan. Banyuwangi senggak ya ora iso. Yo. Yo. Amoe. Tak warai. Iya apa makannya? Ampemu. Dipekep aku malih kayu. Totok, ganjel, totok. Totok, ganjel, totok, ganjel. Totok, ganjel. Sik to. Eh, ganjelmu iki to, Mbak. Totok, ganjel, totok, ganjel. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Enek iramane lho. Tok ganjel, totok ganjel. Gak menak. Salah kabeh wong karo ki nondang. Nyanyi sik, nyanyi sik. Tawarai, tawarai. Sing anu. Ayo. Ada nih, Mas. Tanana. Hop. Orang tau orang. Kok iso hop? Ya apa makan ya? Dok, aku kelingan Mbah Wo lho. Kowe gak ngerti to, Dok. Bocah iki lak krungu mercane stres lho, stres kan. Aku ngimpi petuk Mbah Wo. Iki mesti nek ana omongan koyo ngono iki ra kene dijak omong lho, Dok. Mbak. Nyapa? Jane. Iku nangis lho. Oh, iki ora ceritae urung. Ceritae urung. Ceritae. Ya, aja ngene, aja, Dok. Iki kan, iki kan. Dalam. Iku lek kopoke metu kowe gila lho. Bocah iki ora cetha koyo. Mosok sindir lo penyakit tok iki. Kadang dibengoke sing metu duduk kopoke ya. Satu. Gedale. Jeluk kok ora lungguh cetha. Yo, lagune Itaning Tantri. Tantri bolo-bolo. Yo, ayo. Bersama Cakra Budaya Indonesia. Oke. Cek. Luar. Mas, Mas, Mas. Tenari di kareng. Oke, terima kasih. Kuwi golek cangkrik. Kuwi sing petor apa piye? Sing sitok iki. Wis ngocor blobok. Lah kuwi semangat kok ya. Semangat, Bro. Semangat luar biasa. Oke, terima kasih ya. Jogete ngocor lombok sitoke koyo ape ngombe aspal. Mas, Mas. Mas. Bocah ora cetha kok ya. Mas. Mas, Mas ini tapi sik loro e maneman Mas timbangane sampean go balik. Hei. Rumah. Terima kasih, Mas. Lagi tuku beras esok isuk ya. Lah nggih, nggih tuku beras mawon dhisik. Apa? Tuku esok pokoke iki ilangi stres insyaallah. Luweh-luweh balik nah. Mas. Nah, diomongi Mas. Oke, aman-aman wis pokoke Mas. Oke. Siap masuk. Terima kasih, matur sembah. Sesuk cari tukari bojoku. Nah, aja. Sing metu kapan ngono sapa iso ngono. Kowe ana bae Pak Gepeng ngocor lho, Mbok. Iya. Ora wiyo semangate kanca-kanca termasuk Pak Lurah bareng ya. Semangat, Cil. Ah, iki kan suasana gayeng. Jeng piye neh, Pak? Coba. Aku manut awakmu, Pak.
Kowe engko tak sowamplok Mas aku. Aku mentone Mas e mau. Lah iki Banyuwangi iki ya. Banyan yo kene iki gudange janger kok. Nggih, janger nggih mriki niki. Janger niku kuwatah mriki wonten janger apa? Heeh. Kuwatah pokoke sampe lali. Wis pokoke rono-rono lah. Nggih, nggih. Lah mriki. Coba ke ana anu Intan karo sapa jenenge? Dia, tembangin temen, langsung tembangin ya. Jangan pulang dulu, jangan pulang dulu, ada durpres. Sopo sing ngomong? Gak ya? Rane. Tidak jadi. Gue takut. Seperti mas balik, gue dinteni durpresnya. Tidak jadi. Nemen. Mas Priyo sesok, tak ngomong ini Cimarus. Cuma terus bantuan benar rumian, ada Intan, ada Pradia. Cak Bagus. Ana tak percelone tak kulit ana cak engki matur Mbah Luwon. Aku tak netepi kewajiban sawetara tak nyampir kira lakon sing baku aja nganti lali kripik gedang kripike te. Telo. Telo. Tetepe jroning suka pasulka ndedonga marang panguwasaning Gusti Allah. Siap. Apa sing dadi lekase panjenengan Pak Lurah, Pak Gepeng, Haryanto? Nggih. Ah lan sedaya warga masyarakat menika ginolong dalam kepanitiaan bersih desa menika. Nggih. Mahanana katentreman karah. Ayon guyub rukun wargane, maju pembangunane. Amin. Subur makmur gemah ripah lojinawi karto turto raharjo. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Bila. Kalau sinuwun Duryudana agi obong-obong diparani cil. Monggo.